Ya nak, kok malas temen nak, setakno ndek ayah sobron tinggal murel tok. Ambek wong tuane ndak tahu disambang. Ane anak gede, iya ndak ditelikuri mbek ayah sobron. Mas. Mas. Gendut di sana, Mas. Ono apa, Dik? Ini loh. Aduh, no rumah tono, Dik. Aku lo teko ngarit, iku mang mari angon wedhus. Sore. Wis mari ya. Ampun. Oh iya, wis tanganmu iki gatel kabeh kowe iki aku mari ngarit. Wah, Mas, bake wis Barang wedhus. Yo. Ini iki Mbak Sabrina, ini iki ngano apa yo? Cuk cek enake. Mari mana? Mari bayi. Bayike dikekno. Solawan dari tukono sepeda, malah ditukono wedhus. Dadi cukup ngono. Dek. Dek. Terus mari areng mati kamera. Aduh, daya apa sih aku salah budal iki lho. Penting mural. Ya aja koyo ngono dhe lek ndongakno bojone, sampeyan lek ono aku ya bingung. Oh, kalau aku nggak iso meteng, asli aku ditinggali nggak kenapa. Lah iku sing wis dikeki anu nang Mbak Sabrina iku cekne ge mancing-mancing iku malah cek iso ndang. Ya tapi mancing kalau perasaan lagi memang nggak nangkalnya ya nggak iso meteng aku. Yo rumah kono koyo anak sampean dhewe ngono lho, anggap anak dhewe. Nanti Mbak Sabrina ini itu nggak tahu ini. Kok nggak boleh iyo. Nggak mau pisan dek. Aku ya pateng ini ki pateng ngarit. Segoro wedhus. Sayang nak, ayo nak. Oh, sik Mas, iki lho Mas ngrungok ae Mas, kangen aku sampean gendongan Mas. Gendongi mari tak gendongi tuh yuk. Gendong ayah mari dia. Gendong ayah bobon. Sik, kita pasangkan nih. Tak pasangkan sih. No. Oh, sayang nak, sayang ti. Ya Mas, iki Mas, gendok mari Mas. Mari ya. Sampun. Suwe temen sih. Ayo. Oh, buka ayam ayo. Buka ayah hati mural. Mau nangis. Pamit yuk. Ayo yuk. Bangun sih wes, aku katanya bos wes. Wes sore ya Dok. Ya wes, atus sosok wes aku nang bodol ngene. Terus pemutih saat adem ku arek. Oh nyadem ya iki. Yo no Gendok ae ngerti. Nangis, mesti dijak main nangis. Pancen enggak tahu orang rumah. Enggak nangis yuk. Nduk. Wae mbak iku sampean telepon kok nginceng gendok. Lah yo. Iki wae anu iki. Wae opo? Wae gak duwe Mbak iki. Mbak Brin iki. Podo nggih Mbak iki. Jatahe. Melu aja marana itu. Melu ah. Dek. Aduh mandi nak. Mari ya. Dek, kamu nangis lo, Dek. Ayo, Dek. Yuk. Mama suwe dak adus. Mama suwe. Oh, iki lo Dek nangis, Dek. Iki lak adus suwe rek, kok koyo kate undangan dia. Ayo. Kok Mana ini? Bu, sama niki mau
Kesel aku, Dek. Aku kesel, Dek. Mari ngarit iku mau lo. Tapi ngomong kesel marine kate budal. Sampe atus mosok mulai muang bro mari-mari sik tas iki kek mari rek. Atus di sih. Aku sampai durung suri, durung ngopo pengen iki. Ndak mulai mau meneng yo. Gitu kan meneng mulai mang. Kita tinggal turu aku kemana paling. Tut wes. Oh no. Tut. Tulisan. Hey guys, padahal bojo aslinya ono nek kene lho guys. Roll action. Menang kok mulai mang. Paling gak tinggal aku wis lebih mau mulai Dek. Nangis ya aku kan ini menang ikatan batin dulu ambil aku. Gimana nangis kok. Masalah kemarin ada cuma. Waduh saya salah anak mana yang limo. Hah? Anak limo ya mbak sawah jadi. Tapi gitu lah digaya apa duit kayak murel. Duduk. Kita kan. Oh sayang mak. Oh nangis mak. Wes gede ya gendek ya. Iya mana sekolah. Kemarin aku tak nang main Mbak Yue. Mosok ndak eling Tutu nang montone gendok wis gede. Oh tak anak. Oh sayang mak. Lah papa Hendro tak pengen belasan. Ya, aku pisan opo. Tunggal iku. Ya tunggali sampean pisan. Kok iso nak mrene ayah. Ambil mama Brina. Mama Eli. Oh mama itu sik telepon ae nang gendok video call. Gimana aku tak budal sih. Tak warai. Mosok nak kangen kapan wis gede wisan. Yo wis. Engko buta tapi kok tengah Ini tengah. yang tak budal. Ani kate budal. Tak sih. Dadah. Apa dadah? Dadah ya banget. Tak warai nang Mama Brina jadi disambang. Ya. Yo tulangnya wis. Wis tak budal. Aku perlawangi lah budal. Iku. Kami dari Trio Kopla. Ojo lali yo rek, subscribe, klik, ambil bunyikan lonceng. Klik biar Trio Kokla lebih semangat lagi bikin kontennya.